Ih, cacah. Omah suwung. Woo! Woo! Bandun. Oi. Ganji. Main kalah-kalah ae yo. Tak bebek, tak meri, tak sobek ra mari-mari. Hah, ganji tenan. Mati rek. Hei, ganji asu. Aku takok. Aja tengok-tengok. Ora ngerti kok lagi susah, lagi kalah ngene iki. Aku takok kancaku Matamu. nyanyi. Oh, salah tengok, minggat to. Jangan pulang rek. Asu tenan. Takok iya. Mah nyeneni. Oh alah. Neng. Eh. Apa iki, Bro? Jangan kowe. Woi, jelas. Kawan. Mana suarane opo gebramu? Suarane. Asune cek neng lho. Nyapa wae? Ditakoki cacah nyandi ngono. Malah musuhi aku kok. Nyapa wae yo. Alah. Kondi aku. Aku ning omah rumah. Petukan anu kemeng aku sen. Nanti aku diasuk-asuk nih. Kayak taimu ya kayak asu ae. Aku ganteng asline. Ning kocok. Sopo kae? Ki kaya Gales karo Tom. Derai kae. Berapa poles? Ora. Sampai aku mati terus piye ngono mang. Mati ya disumet no. Moro. Loro ya tambakne. Aku rapi. Buang. Nyapa to nyapa kaya nek masalah di rumahmu iki. Mangi. Motukan lek neng kono mang. Aku tak kok. Lek neng enggak kudukan cacah. Boleh dides iki lho aku mang. Terus Lah aku malah dipisui. lah itu piye? Suwi. Aku mau apa dicek cengelku to. Lha kowe apa ora wani? Ya jane wani. Tapi wis tuwek, aku yo gak wani no. Alah, telek. Jangan tak Ya guyu aku iki. Jane nengi apa rodok ngene to? Alah, nek kuwi pancene ngono kuwi omonge. Tapi kowe wani apa ora? Wani. Lho lek wani kok. Ayo petone. Oh, Tapi petone. wong wis tuwek, aku gak wani. Ngomong ae ra wani. Dadi iki kok ya ora wani. Jane aku panggah wani. Lah nyapa ora mawaneni iki, Meng? Anake ayu kok. Wis nek anake we. Yo, parane yo. Ayo. Yo.